Nimas Bendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Yayi Pregiwa ana lumahing jagat uriping langit ora ana wanudya sing kawawa jiret rasaning atiku. Kajaba mung sliramu wong ayu Nimas Yayi Pregiwa. Kakang Mas Gatotkaca. Kepriye wong manis? Semanten ugi raos kawula. Rinten pantaraning dalu mboten wonten ingkang hangreridu kejawi namung wewayanganipun paduka Kakang Mas Raden Gatotkaca ingkang tansah sanja wonten pungkasaning pangimpen Kakang Mas. Apa prasetyaning Yayi Pregiwa marang pun Kakang wong ayu? Kakang Mas, kapalang ana mlumpat karantea medhot menawi kula pun Pregiwa
boten kasembadan sesandingan kalian paduka pangeran badhe kula entengaken pejah kula Kakang Mas. Kang katulu raroncen melatip Kakang Mas Gatotkaca ana apa Yayi? Aku sayang peyan. malelokat ton rina wengi amung dadi impen Kakang Gatot rak tresna tenan to karo Yayi Pergiwa. Bengkan dadaku, jubuken jantungku. Aning atiku ora ana tulisane wong wadon liya kejaba mung Yayi Pergiwa. babuntone pantes diku dununge wong manis ingkang maweh muyung Sok yen wis kelakon seliramu Yayi Pergiwa dedaupan kelawan aku Yayi Pergiwa kepengin duwe anak pira 24 akeh mendek yo ben to Maragage tutukna kidung katresnan iki wong manis wis mrene nyangking kembang melati rinonse tanda yakti natrapeka saku hane
Nyapa to jane kok nyawangi aku karo mesem ae. Kowe mundak gedhe, macakmu saya apik. Wis saya gedhe macakmu saya ngerti karo kebutuhane wong lanang. Lah piye nginep apa piye? Tutukno wong ayu. Iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumanding pangajapmu asih lahir terus kalbu. Rama Paduka, Rama Kyai Werkudara lan Rama kula Kanjeng Rama Janaka sampun sami sarujuk. Paduka kaliyan kula kantun nengga dinten ingkang sampun dipun temtokaken Kakang Mas. Iya Yayi. Nanging wonten napa lho? Kok nitik saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo. Kok kados wonten gembolaning perkawis ingkang kineker pangeran. Yayi. Kados pundi? Sawetara Tri Ari Kawuri utawa telung dina kepungkur pun Kakang nampa sasmitaning dewa lumantar pangimpen pergiwa. Paduka Kakang Mas Gatotkaca nyupena menapa lho? Yayi. Pun Kakang ngimpi sajroning dedaupanku kelawan sliramu Yayi Pregiwa. Ana dayaning ombak utawa banjir bandang ingkang hanempuh kasatriyan Madukara. Iki kira-kira pratandha apa ya Yayi? Ratu saka negara Tunjung Langkaban Prabu Yaksa Pradengta iki. Apa? Hei!
Pandhawa tata gati wisaya Mindriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang Ponco Bayu Ponco Bayu wisikan pagelingan limo Sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawala iki ndak waspadakake murid siswaku Prabu Yaksa Pradenta saka negara Tunjung Langkaban kang mus marak ngadhep marang pun Bapa Pandhita Durna
Nuwun inggih Bapak. Gugup garagapan. Kula nampi timbalanipun Bapak Durna ing Sukalima. Wonten babakan ingkang pundi? Dene kula katimbalan marak ngayun. Menawi kenging winedaring akathah suwawe kula aturi paring dawuh Bapak. Yaksa Pradenta kula wonten dawuh. Saking ilmu aji jaya kawijayan kabeh wis ndak paringake marang jeneng sira kulup. Ora ana ilmu, ora ana kawruh kang ndak eman marang jeneng sira ngibarat sok glogok banyu ngedun paribasane. Nganti sira sak mengko wis kelakon dadi ratu kang kondang kaonang-onang kajwara saindenging jagat raya. Bapak Guru, piye Yaksa Pradenta? Sedaya kala wau boten saged kula gayuh tanpa lelabuhan paduka Bapak Guru Durna. Dumateng kula pun Yaksa Pradenta. Bagus, dadi kowe ngakoni kowe iso pinter, kowe iso dadi wong kondang, kuwi sing ngundangke Begawan Durna awit saka lelabuhanku. Inggih, kula dodo. Bagus yen pancen kaya mangkono. Lah saiki kanggo nater ketrimaning uripmu ana jejibahan tumrap sira Yaksa Pradenta kang kudu sira lakoni. Sumangga kula aturi paring dawuh. Kula sampun samapta ing gati sawega ing diri nindakaken sedaya jejibahan menika kangge nyembuh dharma bekti kula tumrap paduka Bapak Guru Durna. Mangkene nggih. Iki putuku si Lesmana Mandra Kumara. Lagi gandrung kepaung kelawan kembang Madukara, anake muridku Janaka kang sesilihe Dewi Pregiwa. Kamangka kembang rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara. Si Pregiwa mau wis bakal kajatukrama dening anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca. Tegese Gatotkaca bakale dadi pepalang anggone putuku Lesmana Mandra Kumara. Anggone duwe kepinginan sesandingan kelawan si Pregiwa. Yaksa Pradenta. Lajeng kersanipun Bapak Guru kados pundi? Didom gaweane. Kados pundi? Gaweane didom. Dina iki aku kang bakal lumarap ana Madukara. Muridku Janaka bakal tak koroki kupinge. Supaya gelem murungake utawa mbatalake dedhaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa. Lah dene kewajibanmu Yaksa Pradenta. Kewajibanmu ya kuwi kowe kudu bisa cilik gawe lara gedene mateni anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca. Nanging piwelingipun bapa marang jeneng sira kulup Yaksa Pradenta. Anggonmu mateni Gatotkaca. Aja pisan-pisan ngaku murite Pendhita Durna ing Sukalima, ngibarat wong mancing kena iwake nanging aja nganti butek banyune. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Piye? Kowe saguh apa ora? Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani.
Sagah bapa. Sagah. Kula pun yaksa Pradenta sakwadya bala kula saking negari Tunjung Langkaban. Ingkang badhe mejahi pun Gatotkaca. Bagus. Putu Kungger, bocah bagus, bocah Jentara. Lesmana Mandra Kumara. Kula wonten dawuh eyang. Ora wis madhep mantep to? Tresnamu marang genduk Pergiwa. Sampun eyang. Menawi kula batal anggen kula rabi kalih Nonok Pergiwa. Luwe becik kula mboten rabi sajeke urip. Barang kula badhe kula nggurke selawase eyang. Aja, eman. Wong duwe barang kok nggur-nggo nguyuh. Apa-apa ki kari pambuti dayane? Apa-apa ki kari rekayasane kepiye? Reka dayane piye? Ngestaken dawuh yang wae. Yaksa Pradenta? Ye, kowe wis romanti kulup. Nggih sampun kepara. Halilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Mugi-mugi lebda ing karya anggen kula nyirnakaken pun Gatotkaca. Duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Suraka palapa sing dadi lakumu kang bisa anyembuh lanang juritmu. Nyuwun pamit bapa. Budhal dina iki nggir. Prawadya samo samapta wasiyaga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru kumlebet kang bandera tambur trompet gong beri munyo mangungkung prawadya bala palapa manunggal sigra lumaris.
Alah yo pedhot pisan. Ramene kaya ngene selawe jane wis murah lho jane. Ladrang pendet leng-leng ramyaning kang sinar tansah santi konjeng ingkang aku asa santi niskarane umalane pramudita sirnane kang sifat durjana Maruta Binaruka Sodinapu
Kumenyar sinar tansah santi kunjung ringgang agung asas santi niskolane kumalane pramudita sirnane kang sifat durjana sinar lumaruta binarungko satinaku ringgit perwa kang gumalan amor rentayonar bukan wibara ningkang carita kang sinungging pralampita kinupit pangan budaya sang yamar suti darmaning reka utaman satema mahirayu paniyo ampreda jata papalubining sang yamar suti darmaning reka utaman satema mangirayu salami uruming mulat uruming mulat surap sari Ruming mulat sorap sari sari Iwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahipun tumrap para warga bebrayan gung ingkang gesang wonten ing kasatriyan Madukara nyuwun sewu dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sokalima Bapa Panemban Begawan Durna ing kasatriyan Madukara kang putra pun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandhap pepada paduka duh Bapa ing Sokalima lole sumorate
Dok ning dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor. Iya. Ngger anak lanang si Janaka. Banget panarimaning pun bapa dene jeneng sira ngaturake pambage Panakarama marang pun bapa. Wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat puja pangis tawaning pun bapa tumanduka marang Angger Janaka. Sanget anggen kula mundi pangestu paduka ingkang murmentah kula kalongaken jangga kapetek ing pranaja rumeketing wardaya mugi anyembuhana kayuwanan kula. Sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi duh Bapa Panemban. Ya, Nger, Janaka. Kaya ora kurang kepenak anggonipun Bapa lungguh ana kene Dananjaya. Paman Harya Sengkuni. Rawuh andika paman wonten Madukara mriki manggih karahayon paman. Nuwun inggih, Nger. Waleh-waleh menapa anggen kula sowan Madukara mriki kalis saking rubeda mboten langkung. Salam taklim kula kunjuk dateng anak Angger Janaka. Sanget anggen kula nampi. Mugi andayanana bagya kayuwanan katuran lenggah pinarak ingkang prayogi paman. Inggih, Nger. Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun kula ngabiyantara wonten Madukara mriki. Bapa Durna njanur gunung Kadingaren paduka bapa ing Sukalima rawuh sarimbit kalian paman Patih Sengkuni. Baya wonten wigatos ingkang pundi? Suwawi keng bapa kula aturi paring dawuh. Keng putra nyuwun katerangan bapa. Purwa Madyawasana samendang tan ana kang karempit. Mbak menawa ana sisiping tembunge pun bapa diagung pangaksama ya Juna. Nuwun inggih Bapa Panemban. Janaka kula wonten dawuh. Pun bapa prapta ing Madukara iki amung bakal nyocokake kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata. Apa pancen bener kepara nyata dina sakmengko jeneng sira Angger Janaka arep besanan karo kakangmu Jodipati. Apa bener sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara, Nger? Lakar kasinggihan dawuh jengandika bapa. Anak kula Pregiwa sampun kencan rembag kalian kulup Gatotkaca namung kantun nenggo kepyaking damel sekawan dasa dinten melih duh Bapa Panemban. Alah slendro sing dadi rasaku kulup. Kaget krungu kabar iki. Kosek Engger, kosek. Jane jeneng sira Arjuna iki isih nganggep pun bapa iki gurumu apa ora? Kados pundi bapa? Jane Pendhita Durna iki
isih kok anggap gurumu apa ndak Janaka? Paduka Bapa mboten namung kula anggap minangka dwija kula. Malah kepara kula anggap kadidene Sudarma kula piyambak. Kenging menapa? Kenging menapa kok pun Bapa ngendika ingkang kados mekaten. Kowe iso nggelar, wajibe kudu iso nggulung. Yen pancen jeneng sira Dananjaya, ngaku pun Bapa iki isih mbok anggap dadi gurumu. Pendhita Durna isih kok anggap dadi dwijamu. Jajal saiki tak takoni. Apa kewajibane anak marang Sudarma? Wangsulana Arjuna. Lho nggih. Kewajibanipun anak dhateng Sudarma menika mboten sanes kejawi namung bangun miturut menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Sudarma. Yen Sudarma kandha ngidul, sayekti Janaka nggih badhe ngidul. Nek Sudarma kandha ngalor, anak inggih kedah ngaler. Yen aku perintah marang jeneng sira Arjuna, kon nyemplung ning segara geni. Apa sing dadi prasetyamu Arjuna? Mboten kok namung ngemungaken hanjegur wonten ing segara geni. Senadyanto kula pun Janaka dipun utus kalian Bapa Durna ingkang kula anggep dados Sudarma utawi guru kawula. Badhe kula tempuh, badhe kula lampahi senadyan awit kewajibanipun anak marang Sudarma inggih menika mboten sanes mbangun miturut Paduka Bapa Durna ingkang dados dwija kula pundi menapa ingkang dados pangandikanipun. Bagus. Yen jeneng sira Arjuna, Janaka, Wibaksa isih nganggep aku iki gurumu. Kepara mbok anggep wong tuamu dhewe. Kenang apa? Kenang apa kok Janaka arep duwe gawe mantu ora matur pun Bapa luwih dhisik. Permara reh mangus wong yo ngambrang kadhi karonaning kaswasih ring marga memalakung. Risang ganta mastrat maca lengleng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus hamara bayanto. Ayo. Ayo. Saiki wangsulana Janaka. Yen aku iki isih mbok anggap dadi gurumu, yen aku iki isih mbok anggap bapakmu. Kenang apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu, arep duwe gawe geden-geden, ngundang dulur adoh, dulur cedhak, ngundang tangga teparo, lah kok babar pisan ora nyinggol pun Bapa kamsutmu piye? Duh Bapa, piye? Jalaran saking katahing jejibahan ingkang sinangkul pundak ngantos kula lepya asung pawarta lan matur dumateng jengandika Bapa Durna. Sok-sokne aja dibaleni, ha? Sok-sokne aja dibaleni. Mergo ngrabekke anak ki ora waton grusa-grusu, ha? Ngrabekke anak ki ora mung kanggo sedina rong dina, nanging sepisan kanggo selawase. Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak ki ana petung-petung sing gumathok Janaka. Lho nggih.
Diagung pangaksaminipun kula nyuwun pangapunten Bapa Durna. Kusik. Kusik. Saiki pun Bapa arep takon luwih dhisik kelawan jeneng sira Janaka. Babakan menapa Bapa? Anakmu si Pregiwa sing bakal kok dhaupake karo si Gatotkaca iki wis mbok etung karo etungan Jawa sing diarani etungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe ngrabekke anakmu si Pregiwa kelawan si Gatotkaca. Hah? Iki wis mbok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung Janaka? Nuwun inggih dereng. Kepara kula nembe mireng menika Bapa. Mbok menawi ndhaupaken putra kedah ngagem etungan ingkang sinebat Pancasuda kala wau. Wong Jawa ki kudu njawani. Wong Jawa aja nganti kelangan jawane. Rak yo ngono to Dik Patih? Nggih. Nah. Iki pokoke wis melu. Melu ki meneng karo ngulu. Iya, tutukna. Dadi ngrabekke anake ora kena ampyak awur-awur. Kuwi kabeh ana itungane. Yen ora diitung tundone iki mengko bakal gelo tiba mburi, ngono. Gelo iki mesti ning mburi, ora ana gelo iki manggone ning ngarep Janaka. Nek ning ngarep ki jenenge pendaftaran, ngono. Inggih. Lajeng ingkang dipun wastani etungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi Bapa? Rada maju lungguhmu bakal tak wedharake sing jenenge etungan Pancasuda Janaka. Lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanen lirlena tanpa kanen yen tantulusa yen tantulusa mengko sang dyah utama Arjuna kados pundi Bapa Panembahan? Panca kuwi tegese 5. Suda iki wis ngarani. Inggih, lajeng kersanipun. Ngene. Pancasuda kuwi jlentrehe dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok dijumplah. Nek wis dijumplah terus disuda 5 kari turah pira. Lah kuwi sing jenenge den arani sinebut etungan Pancasuda kang melu pirangan itungane wong-wong Jawa biyen. Nuwun inggih, lajeng kados pundi? Lah yen wis dina kelairane manten lanang karo manten wedok wis kelakon dijumplah, njur disuda 5 kok entek. Kuwi tegese kobong
utawa sampyuh. Durung nganti tutuk anggone bebrayan mantene mati kabeh. Kuwi yen disuda 5 ora nyisa. Hah? Lah, yen disuda 5 kok turah siji. Kuwi jenenge pegat pati. Kuwi ya elek, kuwi ya ora becik. Sarampunge dedaupan mantene bakal mati salah sawiji. Lah, sing paling apik, paling mening sekelining. Nah iki. Dina kelairane manten lanang manten wedok dijumplah disuda 5 kok asile loro. Lah kuwi apik kuwi becik. Loro kuwi tegese jodoh. Yen nyisa loro kuwi jodoh. Sok tembe mburine dipepuji. Fa insyaallah bakale langgeng atut runtut nganti kaken-kaken ninen-ninen. Kuwi yen asile loro. Hah? Lah yen disuda 5 turahe 3 kuwi ya apik, kuwi ya becik. Sak tiba malange bakal kepenak uripe. Hah? Arep dodol bakale makmur, arep nandur bakale subur, usaha apa wae ya bakale sempulur. Nuning ki. Ha. Lah, yen disuda 5 kok turah 4. Hah? Kuwi jenenge pegat urip. Lupute si manten kena godha njur pegatan. Ya pegat rejekine. Sak tiba nangine nyambut gawe ora ana asile, ketekuk ringkel rina wengi ora nyantel apa-apa, kena diarani pedaringane bocor. Lha iki. Inggih. Mudeng, ngerti, paham? Nggih, Bapak. Lah anakmu si Pergiwa arep kok jodoke kelawan si Gatotkaca. Anake si Werkudara wis kok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung? Dereng. Lah dalah. Yo, saiki jali. Diitung bareng-bareng. Si Pergiwa anakmu wadon, kuwi dina kelairane apa, Janaka? Anak kula pun Pergiwa, lairipun punika nuwun inggih Buddha Kresna. Buddha Kresna kuwi tegese Rebo Wage. Lakar kasinggihan Bapa. Ah, Rebo kuwi 7, Wage kuwi 4. 7 tambah 4 dadine 11. 11 ki nomere kirik. Kok yo apal kancamu kok. Hah? 11 kiri. Nek selikur cara nganjuk guyangan. Mbok nek kene jenenge apa? Lah, saiki nek dina kelairane si Gatotkaca. Gatotkaca dina kelairane apa, Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun inggih pun Tumpak Seta. Tumpak Seta inggih. Tumpak Seta ki tegese Setu Legi. Lakar kaluhuran. Setu ki 9, Legi ki 5. 9 tambah 5 dadine 14. Ayo, saiki manten lanang, manten wedok dijumplah, ya ta? Gatotkaca kuwi 14, Pergiwa kuwi 11. 14 tambah 11 dadine 20. 20 yen disuda 5 wekasane entek kobong sampyuh bakale omah-omahe anakku si Pergiwa lawan si Gatotkaca Arjuna. Mula dipikir luwih dhisik, aja kemrungsung. Karabek anak ora kena ampiak awur-awur. Dipikir, diteliti, diunggah, didoke Janaka. Nuwun inggih Bapak.
Lakmara Sang Arjuna ismunira ririh kamanungsan tekabira mungsuh piye pikiran aku ora mengaruhi elek aku ora ngujuk-ngujuki aku ora ngicuk-ngicuki ning abang ijone lakon kintang kipuling perkara kabeh ndak balekke marang kowe. Kowe arep ora manut pun bapa, monggo tetep lakonana. Rabekno Gatotkaca karo si Pergiwa. Ora apa-apa, aku ora rugi apa-apa. Ning bayangno, nek wis kelakon rabi tenan, ora ana sepasar manten lanang manten wedok njur mati ngono piye? Hah? Ayo. Gagasan. Durna ki ora rugi apa-apa. Mula yen aku isih mbok anggap sudarmamu wong tuamu yen ana apa-apa ki aku paling ora singgolen, aku jawilen. Ayo. Saiki malih apa ora pikiranmu? Oh. Bopo sanget mboten nginten menawi badhe kados mekaten kahananipun kados pundi nasibipun putra kula kekalih ingkang arsa kajantuk krama bapa mula yen nenek apa-apa ki wong tuwa melu disenggol, wong tuwa ki melu dijawil. Aku ora pamrih apa-apa. Nanging yen ana apa-apane kaya ngene, sapa sing arep tanggung jawab kalamonto besok ana sambi kalaning marga. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe. Arjuna dhewe sing bakal nemtokake. Nggih. Sareng kula raos-raos ageng katresnan kula dumateng anak kula pun Pergiwa. Kula mboten saged bayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun Pergiwa dalah Gatotkaca gilang kewandhanipun bapa. Bapa Durna margi pundi ingkang kedah kula tempuh. Aja susah hatimu ya nang lungguh kang prayoga leremno rasamu luwih dhisik. Pandita Kinarya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh ngangin ngending gone miwang gali ingkang sareng kula gagas kanthi kandhas wonten saklebeting tias. Kula teliti kanthi permati wonten jroning ati.
kula gonta ngantos cetha dumugining nala. Pedah menapa kula dhawuhaken si Pergiwa kalian si Gatotkaca menawi tembe wingkingipun anak kula kekalih badhe nemahi pepati. Ya pol ngetepol 7 dina lah kok. Bar 7 dina anakmu Pergiwa karo Gatotkaca bakal mati. Mula apa bae kudu dipikir luwih dhisik. Mumpung sega durung dadi bubur Janaka. Inggih. Inggih Bapa. Inggih piye? Menawi mekaten kula saged nemtokaken. Nemtokke piye Janaka? Dedhaupanipun anak kula Pergiwa dalah si Gatotkaca badhe kula wurungaken. Aku ora ngongkon lho. Aku ora mengaru-marui lho. Aku ora ngicuk-ngicuk rasamu. Ning kabeh tak balekke nyang kowe. Engko dikira aku mengarui nyang kowe. Mboten. Kabeh pojok plereting perkara Janaka sing nemtokke. Inggih. Aku ora mengarui lho Arjuna. Aku mau mung kandha ngelmu Jawa sing jenenge Pancasuda. Nanging kabeh keputusan kuwi balik marang jeneng sira Janaka. Sampun madhep mantep ingkang dados raos kawula. Luwung kula wurungaken dedhaupanipun putra kula kekalih tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng. Ya, pancene kudu kaya mangkono. Nanging Bapa Durna, piye? Isih ana masalah apa? Janaka menika gadah damel kantun sekawan dasa dinten melih. Ulem utawi undangan sampun sumebar. Lajeng menawi kula gadah damel wurung menapa mboten kucem asmanipun Kang Putra Madukara. Kabeh kuwi kena disikapi Janaka. Aja mopo rasamu. Kowe arep duwe gawe manten tetep ora apa-apa, dilanjut wae, monggo. Lho, lajeng ning mantene lanang disalini. Ana? Kowe arep duwe gawe manten tetep jalan, monggo. Ning mantene lanang genteni. Lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapak? Aku duwe jago. Yen iki mengko mbok rabekke karo anakmu si Pergiwa kanthi hitungan Pancasuda asile bisa temonjo. Jagoku ora ana liya ya kuwi isih ponakanmu dhewe. Putranata ing Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara ki dina kelairane Kemis Kliwon, ngono. Kemis Kliwon. Kemis ki 8, Kliwon ya 8. 8 tambah 8 dadine 16. 16 jumlahke karo dina kelairane Pergiwa 11, 16 tambah 11 dadine 17. 17 yen disuda 555 turah loro. Ora jodoh ya. Piye? Manut wong tuwek iki penak uripmu. Menawi mekaten
kula sanget condong kang sarta rumajang menawi anak kula pun pergiwa Jinatukrama kaliyan si Lesmana Mandra Kumara. Kuwi tenan nuwun inggih Bapa. Yen ana brontake anakmu si pergiwa, kula piyambak ingkang badhe tanggel jawab. Ya, yen pancen kowe mangkono, sineksenan bumi langit Janaka tetep bakal duwe gawe. Ning mantene ya kuwi si Pregiwa Kang Jinatukrama dening Lesmana Mandra Kumara. Lagi cawawan sabda Horegang Sumewa gegering pasewakan kata samyona harga wonten dwirada mekta pedhot king wantilan kudu tilar pandengan lagi cokang lagyo wawan pangandikan kasaru gegering Jawi labet pisowananira satriya Randu Gumbala Aradyan Antasena repepeh gawe cingak kang sami mulat mangkya darajating praja kawuryan wus sunya ruri prurah tangrehing ukara karana tanpa palupi asilar tilas tuti iku saknyatane Kanjeng seret winangun mungker monamuri rinem kamuni rinangga kerangan merasa kami asih sasidenan keplok
panjerah kang puspitorum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya yen ora sisip panduluku iki ndak sawang kaya ponakanku si Antasena padha becik sak tekamana Madukara heh Antasena iya paman sowanku mrene ora nyandung rubeda sawiji apa nirbaya nirsangsaya kang dadi lakune Antasena. Bektiku katur ya paman. Iya Antasena. Banget panarimaning pun paman. Ora liwat pangestuku wae tampanana ya Antasena. Dalem pangestune pun paman ditampani. Iya paman. Ya wis ndak tampa agawe bungah sajroning manah. Lah banjur tekane Antasena karo sapa? Karo Siwa Anoman lan Kakang Antarja. Ora melu mlebu, ndak kok paman. Lagi gayeng jagongan ning njaba sajake. Iya. Lah banjur duwe sedya kang endi dene kowe Antasena prapta ana Madukara kene pitung wis dadi 40 dina meneh ora suwe Madukara kene bakal rupian-rupian duwe gawe mantu rak ngono to paman iya bener kandhamu. Lah banjur ngene adicara dedaupan aning Madukara kene bakal kagelar kanthi hiburan kabudayan seminggu tanpa kendhat. Rak ngono to paman? Iya Antasena. Lah iki ngene. Aku mung dapur utusan, Antasena ki mung dikongkon. Aku dikongkon karo Rama Kyai Werkudara. Babakan saking hiburan kabudayan kang maneka warna, Paman Janaka ora dikeparengake ngetokke wragat. Merga dawuh Rama Kyai Werkudara perkara wragat wis dicukupi ro omah kidul ngono. Ngono Antasena. Ya paman. Dadi Paman Janaka ora usah dadak repot.
Ora usah dadak repot mikir sing piye-piye. Bakune kabeh wis ditanggung kelawan pihak Njodipati. Kinarya gangsaring Adicara. Ngono Antasena. Iya, Paman. Wis, Paman. Kuwi wae sing arep ndak andharake. Ana klera-kleru ku anggone Antasena matur, aku njaluk pangapura ya, Paman. Antasena, piye? Babakan adicara rupyan-rupyan kabudayan kang maneka warna tinemu mburi. Nanging pamanmu bakal kandha sing luwih wigati marang jeneng sira Antasena. Lho, babakan apa, Paman? Kok sajak nyala wadi? Rada maju lungguhmu Antasena. Kagyat risang kapirango ore rangkul kinempit kehempit dosang retnaning bawana. Ya si tukang walang adi ya si tukang ngenesing tias piye Paman? Mapan kebeneran kowe Antasena teka ana Madukara kene. Tegese ora susah ndadak Janaka marak ana Njodipati. Perkara nanggap wayang dudu. Perkara campur sari dudu. Lho, lah perkara apa? Ngene Antasena. Kowe baliya ana ing Njodipati matura kelawan bapakmu Werkudara Kalamunta. Kalamunta dina sak mengko dedhaupane si Gatotkaca kelawan anakku si Pregiwa bakal ndak wurungake. Heh? Piye? Aja guyon. Iki petung tuwa. Aja nggo dolanan, Paman. Petung wis gumathok, dina wis dadi. Aja nggo dolanan perkara ngene iki. Aku ora guyon Antasena. Angudari tiasarari wutara weterawat wewati wedi lamun kaunihingan Paman Janaka aja guyon. Babakan rembug tuwa dina wis gumathok aja nggo dolanan. Antasena, kapan pamanmu iki tau golek rembug tuwa dinggo dolanan babakan wigati dinggo gojekan? Pun paman iki matur witing klapa sak lugune. Aku ora lila yen anakku si Pregiwa dirabi kelawan kakangmu Gatotkaca. Lho kok sik to? Kamangka biyen ki rembug wis cocok, petung wis gumathok. Kakang Gatot lan Mbakyu Pregiwa uga wis ditali nganggo tembung lamaran, ngono. Lah kok saiki malik grembyang ki jalarane apa? Penyebabe apa? Eling lho Paman, sampeyan kuwi satriya. Sipating satriya mono lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kok iso batal ki apa penyebabe ana wedhus loro ning mburiku iki? Hah? Yen wedhus loro iki sing dadi penyebab batale arabine Kakang Gatot karo Mbakyu Pregiwa, wedhus loro mburi tak blehe saiki, ngono. Hah? Ning jero kok hawane sumuk. Ak golek angin ning jaba sik.
pacundang. Dudu perkara bapa Panembahan Begawan Durna, dudu uga perkara Paman Patih Harya Sengkuni. Lho, lah iya, perkarane iki sapa? Perkarane sapa? Perkarane apa? Krana aku ngeman kelawan si Gatotkaca lan Pregiwa. Lho, lah yen pancen ngeman ki ora ngono kuwi cak-cakane, Paman. Ngono? Ha wong bocah loro ki wis padha senenge lho, ha? Rina wengi kluntrang ngalor ngidul ya wong loro boncengan lho. Hah? Wis padha manunggal cipta rasa budi kelawan karsane, lah kok malah arep diwurungke ki nganggo rumus sing kepiye? Hah? Kowe iki bocah enom, kowe iki bocah lagi wingi sore durung ilang pupuk lempuyangmu. Ora mudeng babakan etungan kang diarani etungan Pancasuda. Pancasuda ki panganan apa? Musik to. Pancasuda kuwi dina kelairane manten lanang dijumplah kelawan dina kelairane manten wedok. Banjur disuda 555. Nyatane bareng dijumplah tenan terus disuda 55 entek ora nyisa. Kamangka yen entek ora nyisa kuwi kena sinebut kobong utawa sampyuh. Iki mengko yen meksa tetep diterak ora ana sepasar manten kekarone bakal nemahi pepati. Iki sing dadi gondelaning pamanmu anggone kukuh bakuh bakal gagalake mantenane kakangmu Gatotkaca kelawan si Pregiwa. Lho, kok sik to? Kuwi lak etungan cara mbiyen. Itungan ngono kuwi kanggone sing percaya, ha? Sing ora percaya ndak apa-apa, ngono lho. Lah yen Paman Janaka percaya kenang apa ora paring dawuh babakan Pancasuda iki biyen-biyen, ha? Bareng saiki undangan wis sumebar lagi ngrembug babakan Pancasuda. Sapa sing duduhake itungan Pancasuda iki marang Paman Janaka, ha? Sapa sing duduhi itungan Pancasuda iki karo Paman Janaka tak geceke ndase. Dudu aku lho, dudu aku. Dudu aku, suwer dudu aku. Aku no rene arep nyumbang kok. Aku arep becek. Lah sing kandha sapa? Aku dhewe Antasena. Kok nembe dawuh saiki ngerti tekan endi? Primbon Mbah Gogel. Ini lho Paman, ngene. Kabeh ki ana paribasan. Ora usah nganggo paribasan. Cekak cukupe Balyana Njodipati matura kelawan bapakmu Werkudara mbok menawa dedhaupane kakangmu Gatotkaca lan anakku Pregiwa ndak wurungake. Wis tak titeni. Ngendi papan, ngendi panggonan kok ana kurawane. Kuwi mesti geger, kuwi mesti gawe kisruh. Kurawa mesti gawe wisa supaya ana timbuling rubeda. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sajroning Kakang Gatut arep rabi iki Antasena, adine lanang sing dadi ketua panitiane, ngono. Rawe-rawe rantas malang-malang putung ora metung tuwa nom waton gawe kliliping laku gecek ndase modar Depate waduh
Gedhe. Musik ta. Aku iki ora melu njlentrehke Pancasuduk, malah aku sing digecek iki lho. Ora apa-apa, Dipate. Dianggep latihan fisik. Oh, celeh ngasu tenan. Kakang Durna, piye? Iki wis cetha ngigla kang tanpa warana yen Antasena dadi kliliping Kurawa. Purbawasesa ndak pasrahke marang Dipatih. Janaka, kula wonten dawuh Bapa Panemban. Ndak kira wis cukup anggone pasatemon kiki. Sapejagong ana Madukara kene. Nuwun inggih Bapa. Sing baku rembug wis ketemu. Pun Bapa bakal bali ana Praja Ngastina luwih dhisik paring pekabaran marang anak angger Duryudana babakan tata-tata dedaupane si Lesmana Mandrakumara lan putrimu Genduk Pergiwa. Nuwun inggih Bapa ngestokaken dawuh. Dik Patih, piye Kakang Wakni Gondel Sukalima? Wedange ndang dintekke, Dik. Ayo enggal bali mring negara Ngastina. Iya Kakang Resi. Pun Bapak bali maring Praja Ngastina ya Janaka. Nderekaken alampahipun Kanjeng Guru. Muga-muga sedya kang becik, niat kang apik, ora ana sambikala apa wae kang bakal ngalang-alangi sedyane awake dhewe iki Janaka. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Kadosipun badhe wonten pasulayan ingkang dipun damel gidhuhing swasana punika. Kados pundi Raden? Kakang Patih Surata, gedhekna rasa kawaspadanmu. Madukara jagang ana sing jero, beteng ana sing kandel. Luwih dhisik aku bakal meminta mring Sing Gusti supaya perkara iki enggal antuk acara pepadang. Nuwun inggih. Kalilan nyuwun pamit Raden. Nuwun inggih. Amit madhal masilan pun Patih Surata aja ninggal duga lan prayoga Kakang Patih. Kandhanya Sekar Gadung. Kambang